Iya Mas, lah kuwi apa jenenge lagu Jawa kuwi lho sing maca pat kuwi kan padha bae sih kuwi nggambarke uripe menungso, ngerti kan? Maca pat kan sing 11 kuwi. Ya kuwi kan nggambarke uripe menungso. Delok bae. Sing pertama kuwi Mas Kumambang. Nah, Mas sing Kemambang, barang yang berharga tapi terapung Mas Kemambang. Itu kaya dhewe iki dadi janin, janin iki kan posisine Kemambang kae. Ning jero ari-ari Kemambang terapung ning gone air ketuban seorang ibu. Lah kuwi sing pertama Mas Kumambang. Sing nomor loro kuwi Mijil, Mijil kuwi Mijil lair. Nah, lair kuwi ya wis menungso bar kemambang, Mijil lair kelahiran atau Mijil. Lah wis mulai kuwi mulai umur 0 nah, dadi menungso. Sing berikute sing nomor 3 kuwi apa kae? Sinom. Sinom kuwi iki sinom iki padha bae sinom iki pucuk, pucuk. Ya bisa diartikan kuncung, boleh diartike sinom ki kuncup juga boleh. Kena diartike sinom ki isih enom ya kena. Artinya memang nek bar janin lahir sinom, sinom itu sik enom kuwi. Kurang luwih nek sik enom kuwi umur bangsa ya wis mulai 3 sampai mulai usia-usia SD lah. Wis mulai iso mlaku kuwi. Terus berikutnya bar sinom kuwi kinanti. Nah, kinanti kuwi dasar kata kanti. Kanti iki tuntunan. Dituntun. Jadi aja salah. Kinanti iki dudu usia bocah cilik sik dititahke dudu. Nanti kinanti kuwi ya dituntun saat anak itu sudah mulai memasuki akil balik dari mulai masih muda sampai akil balik ya mungkin kuwi SD-nan kelas SD tekan SMP kelas 1 kelas 2 kuwi. Kan butuh tuntunan. Ya tuntunannya macam-macam, kaya wong tuwa ngono. Ya tuntunan agama, tuntunan adat, tuntunan ilmu, segala macam. Mulane kan kuwi ya disekolahke kuwi kategori karo kinanti kuwi. Nomor 5 kuwi asmarandana. Asmara kuwi asmara cinta danake api. Dadi api asmara ketemu ngono gampangane. Dadi wis mulai mengenal asmara. Ya bangsa mungkin umur pira ya? Ya 18 tekan 20 lah asmarandana. Asmarandana iki ya padha bae ana sing mengartikan kowe seneng paweweh. Suka memberi paweweh bisa juga. Tapi nek sing aku ngerti sih asmarandana iki ya merkara wis janin lahir cilik kinanti masa pendidikan asmarandana kes mulai menjelang dewasa kuwi ya. Nah, dadi nomor 6 kuwi gambuhke apa? Menyambungkan, nyocoke aku lho Mas, nyocoke. Oh. Nyocoke gambuh. Carane iki berarti nek kaya wong ngono wis ketemu pasangane, saling menyesuaikan, saling mencocokkan, kuwi gambuh. Ya hasil lagune iki keramah tamahan, terus persahabatan, kuwi. Terus yo cerita-cerita kehidupan. Nah, nek wis bar gambuh, kuwi nomor 7-ne dandang gula. Dandang gula. Dandang, istilahnya dandang iki gage, segera akan, apa akan, akan manis dandang. Jadi dandang gula kuwi wis merupakan suatu wis duwe cita-cita kan kaya kuwi, duwe cita-cita. Biasanya ya umur bangsa umur 20, 30, 35. Nomor 9, 9 kok bener kok. Durma. Durma kuwi artinya macam-macam kuwi ana sing ngomong durma. Nganggo dur iki nek basa Jawa dur iki artinya ya bukan hal yang kebaikan ya, durma. Tapi ana sing ngartike durma ki derma. Derma ki dalani atau derma ke weweh. Dadi nek wis mulai umur-umur
40 wis mulai uripe iki wis mulai weweh, oke weweh iki ya weweh iki macem-macem, weweh iki weweh pituwah, weweh ilmu, weneh ya donya, ya sejenis sedekah, oke. Dadi umur wis mulai 40 kan wis mulai mapan, oke kan. Dadi nek wong nun sewu umur 40 isih urung bisa weweh, urung bisa sareh kaya ngono, ya kuwi durung tekan durma kuwi, ning macapat kuwi urung tekan durma. Kuwi ya ning kono filosofine ya ora mung seneng tok. Dadi ya umur 40 wis dimulainya kehidupan carane ya emang dasare ya seneng, terus nang dasare ya sedih-sedih. Ya jenenge wong anu sing kekurangan nomor semono ya kurangan donya ya weweh ilmu, weweh tenaga, ya ndi-ndi sing bisa diwenehke lah ngono. Marang liyan, kepada orang lain, ana ya kuwi. Ora terus cekeli kenceng, cekeli kenceng kan berarti sik duwe arep-arep. Duwe arep-arep kan berarti isih ning ngone dandang kula kuwi. Pangajeng-ajeng, pangarep-arep, isih duwe cita-cita. Kuwi ya urung tekan durma kuwi. Lah nek wis mulai bar durma, kuwi wis mulai pangkur. Pangkur kuwi maune madhep meneh wis mulai mungkur. Nek wis mulai ya ora meninggalkan dunia, tapi wis mulai ora mengejar, maune kan ngadep donya, kaya carane ngoyak donya. Segala macam silune donya kuwi. Tapi wis mulai pangkur wis mulai mungkuri kuwi. Wis mulai mungkur. Ya kuwi bangsa nek umur ngono ya saakunan lah mungkin. Tapi aku urung kaya. Ya mungkin umur 50 wis 50. Padha bae nek pangkur kuwi wis tuturi handayani yang mensupport seseorang. Tuturi handayani ya. Mburi sing mendorong wis kaya guru ngono kan ya ibaratnya kaya kuwi sing mendorong regenerasi utawa kaderisasi ya wis mulai saat-saate kuwi lah wis mulai pangkur wis mulai kaderisasi karena apa tenagane wis ora ono duwite ono wektune ono tenagane sing wis ora ono akhire duwite ya uga memberdayakan orang lain wektune uga ngajarke wong liya soalnya wis ora ono tenagane kan kaya kuwi ora kaya umur 50 tekan swidak lah wis kok kuwi. Berikute meneh nomor 10 kuwi megatke misah roh dadi megat roh. Kuwi ya wong nek wis umur swidak munggah kuwi wis mempersiapkan kuwi megat roh kuwi. Megat roh kuwi padha bae nek umur swidak kuwi kan swidak sampun wancine tindak wis wayahe lunga, cuman ya tindake kaya ngono tindak mulih kuwi. Mulih ya megat roh kuwi mati kuwi kan kaya kuwi. Wis megat roh nembe pucunge ya kaya dhewe wong Jawa kan dipocong lah wis kaya kuwi. Cuman ya unike meneh pucung kuwi disajikan ning lagu-lagu kuwi dudu lagu-lagu sing mengerikan apa-apa, tapi malah justru biasanya lagu-lagu jenaka, lagu-lagu sing lucu, malah biasane bedhakan-bedhakan kaya kuwi ya kan karena sifatnya kan kuwi filosofi Jawa kuwi menceritakan kematian kuwi ora dengan cara yang seram ngono kaya kuwi. Ya kuwi Jawa, ora dengan cara yang seram kaya misal lagu Pocong kuwi nyoto kowe wasis batangan sing gelis lis cangkriman telu iki ya. Ini lagu anak-anak ya sebenarnya lagu-lagu apa ya jenaka bedhakan kaya ngono. Karena apa bedhakan itu kan di dalam kubur atau di alam akhirat kita semua serba nggak tahu gitu loh. Kita serba menebak-nebak gitu loh, menebak-nebak. Nah, kuwi lah hebate wong Jawa. Ya kuwi yang karang macapat kan padha bae kan ciptaane Kanjeng Sunan Bonang terus diteruske karo Mbah Kanjeng Sunan Kalijaga kan. Nah, kan kaya kuwi. Kuwi. Paham? Ora paham ya ora apa-apa, aku bahasa ora pati paham.